Warunge dibuka ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyampleng tenan wedang rondene pataram-ramak manis-manis palayane sekelan potong bisa ngeser ora bisa nggawa esok manis bakule gawe bingung atiku lirikane doadu jalari mriyang awakku iki piye iki piye iki piye sender lango potro sing tak pikir kok ora rumangsa mujel ribaloki buka pia ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyamlang tenan wedang rondene yo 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 manis-manis pelayane sender lengo potro sing tak pikir kok ora rumangsa manis bakule gawe bingung atiku lirikane duadu jalari mriyang awakku iki piye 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 iki piye piye sender lango potro tiwas pikir kok ora rumangsa yo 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 Wasro, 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 wasro. warunge dibuka ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyampleng tenan wedang rondene Yo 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 manis-manis belayane sentir lengo potro tiwas ngeser ora bisa nggawa esem manis bakule awe hatiku lirikane duadu jalari mriyang awakku iki piye piye iki piye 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 terlengo potro tiwas ngeser ora bisa nggawa sender lengo potro tiwas ngeser ora bisa nggawa yo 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 Sugeng dalu Mas Kipli, Mas Sani. Nggih. Telkuten. Sugeng dalu Gus. Gus apa iki jenenge? Gus apa? Gus Telkutel. Sugeng dalu ugi Gus Gus Muh Tal sama batal. Muhtar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Amin. Amin. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian topeng ireng mujil rimba. Nggih. Wonten ing wekdal dalu punika acaranipun
memperingati pernikahan nggih. Ora hut. Kemeni hut. Hut. Ah, Hut. Mas sinten mengke? Manan. Mas Mana Yoga Sugeng? kalian Mbak Kholisna. Yoga ki nek cara Jawa yoga. Yoga ki Bohong. yoga ki wong nabuh. Berarti ki Mas Yoga nabuh Mbak Lisna. Nutuk. Nutruk. Yoga ki padha yoga to nek cara Jawa nih. Nggih, bener. Yoga. Ayo yoga. Oh, cocok. Yoga kuwi prasaja. Prasaja ning Mbak Kholisna. Mbak Kholisna. Mbak Kholisna niku artine Apa? suci. Suci. Suci tur putih. Nggih. Wis sapi apa putih? Putih. Ah putih raimu ku putih. Aku mau roh putih. Nah, saiki ndongake mugi-mugi temanten kekalih dadosna keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Muga-muga enggal pikantuk momongan Amin. ingkang soleh lan solihah. Amin. Ning Aja- yo kuwi. Apa? Aja kuwi. Aja apa? Aja mprongos aku. Wah, kowe ra usah takokke. Heeh. Kowe kencan untune jepat kabeh kok. 1001 sing mprongos gur aku tok. Endi? Kae delokke kae. Do mingkem kabeh sing mlongo lak cocotku tok. Kae ana sing nggawa kae lho. Endi? Oh, itu palsu ding kae. Lah kae palsu nek iki asli. Li, Halo. nganteni mau nanti to? Nggih. Oh, Der. alah. Tak kira wis nang kamar ya. Ya urung, nek yahene iki soalé iso ana awak dhewe. Ya. Ning ko jam-jam sithik rada adem meneh. Ya kono aja takon. Li. Aku lagi iki nang kene. Napa? Ha iki tekan gunung hawane kok ngene. Pekoleh to? Heeh. Alhamdulillah aku ro Pak Tri iki mau wis ado-ado saka pono tekan kene. Mlebu iki langsung dikei pacitan. Cocok. Ning warga kene apik tenan. Alhamdulillah. Semplanak ya pokoke Amin. pemuda-pemudi Gamblok iki tastus-tastus cekatan. Amin. Saking cepete wedang ngruntak ombe doya sai nang ngono. Ya tandane le cekatan mau. Yo. Aku ora ngerti apa lek gawe panggung iki. Arsiteknya saka Jerman lho iki. Iki, Iki kowe ngerti iki? ya ngerti lek gawe panggung. Iki. Aku seminggu melu nang kene. Oh, aku ora ngerti. Eh? Kowe ngerti? Ah ngerti Prabowo ya rene kok. Ping piro? Ambo. Jajal takon ngantene. Mas, sampun ping pinten, Mas? Sekawan. Woi, piro? Ambo. Oh, ping papat. Apane? Dhewe urung teko mau wis ping papat. Len apa? Lek ngombe. Oh tak kira len nutuk mau. Urung nutuk, Mas, pun nutuk. Bende dereng, Mas. Pun. Dite mantane mbok kon maju. Oh, alah. Wah. Mas Yoga. Nggih. Ampun malu-malu, Mas. Mriki, Mas. Ngadep mriki, Mas. Tak kenalan Mas. Nggih. Jare ra wis ada-ada saka kono ngundang kene lho. Nggih. Seret mawon. Diseret. Nggih Diseret. kula remen Masak, diseret nggih. iki. Nggih, mangke tak pecutane niku, Mas, nggih. Nggih. Angsal to, Mas? Angsal. Nggih, mbok menawi. Li, ngantene iki po. Nggih. Iki. Ayo, ah. Ayo, tuh, kowe. Ha iki sing tengok-tengok nang ngarepe. Nggih. Le. Oi. Malah rak nangis iki. Ompong. Sopo? Aganti untune aku apa ora? Ora apa-apa, Dik, timbangane merongos ya. Kowe iki jane ora merongos, Pli. Oh. Apa iki? Hei, Tak genahi. Sumpah Aku pengen bumi. ngerti apa ora? apa? Pengen ngerti apa ora? Pengen. Swara entut sapi. Entut sapi piye? Entut. Entut ngono swara entut sapi ki. Sik. Saiki pasokane siap ke sik. Nggih. Ayo joget ke sik kok. Wajibe kok. Ah, formasine kuwi. Siap, gerak. Komandane jane kono kae lho. Aneh iki ora tekan deh. Ora tekan. Ora tekan. Oh, wireless ono ora? Etok-etok, Oh. etok-etok aku nang kono kae ning nyawane nang kene. Ya, Jadi aku berubah dadi loro. ya. Siap, gerak. Lagi iki ndelok komandan kok merongos sih. Lencang depan, gerak. Lencang Sing ngarep dhewe kae karo pring kae lho, pojoke lho. Oh, lencang depan. Lah, Iki iki baris apa derep ta rak? Tri, marepe nandi? Kono apa kene?
Paro ya. Ya. Wis gerak. Wis gerak piye? Dibenerke gerak kaya mau gerak. Ah, saiki gawe pli ben kemringet olahraga sik. Yo, wajibe. Apa, Mas? Yo. Ayo pro kanca ngawur. Yo. Ora sido. Terus ke kok. Pli. Terus ke le nyanyi iki. Kok ora sido. Ayo pro kanca ngaweru ana rukune Islam yo iku limo Syahadat loro rukun kasiji bisa sira kalawan ngaji Pindone nglakoni salat kaping telune bayar zakat Kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan. Kaping 5 haji lamun kuwasa. Ayo pro kanca ngaweru ana rukune Islam ya iku limo Syahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji pindone nglakoni salat kaping telune bayar zakat Kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan. Kaping 5 haji lamun kuwasa. Adek nang ngarep kono kabeh ben para pamirsa ki ngerti to betapa gantenge Mas Kipli karo Mas Sani kuwi lho. Wah. Niki tebih saking kutha Ngayogja, Bu. Nggih. Ngayogyakarta. Nggih. Wah. Nggih. Wah, nggih niku ajeng mirsani jenengan niku kok. Oh, nggih. Saking gantenge karo baguse kuwi to. Wah. Yo terus kisik ya. wajib ngain lanang wadon lurung ilmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu ojo leren yen durung rusak bodohmu ojo leren yen durung rusak bodohmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu ojo liran yen durung rusak bodohmu ojo liran yen durung rusak bodohmu ngain lanang wadon lurung ilmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu ojo leren yen durung rusak bodohmu ojo leren yen durung rusak bodohmu Wajibe loro wis kelong.
Waduh, kok garek wedangan. Apa ora? Iya. Kepriye oh iya. Kae manut kemandiane ram marut di brakot sampean kok. Iya. Ah ngono, medhek. Oh penonton dusun Gamblok ben ngertos to. Walah niki bagus e. Lah. Nggih. Nggih. Ora meten-meteni Upli, ngawur wae. Iya. Ngawur. Wong kuwi iki saking tresnane kok ya. Ya. Arek matur-matur apa meneh wis. Nyereng ki kajenge anget niku nggih dilakok-lakokaken ngoten Mas. Anake sapa kuwi? Anake Solikin. Kin. Kin. Solikin dadi jaran. Apa sih lagune? Arep nyanyi apa? Aku mau nang kono kae dibisik-bisikin. Piye? Lagune apa iki? Apa? Apa Gre? Apa? Apa? Ayo apa wah suwi? Apa iki? Satenane. Anjay. Kayak ora meni apa iki? Sadarku sing jawabke. Ngono kuwi. Eh. Heeh. Walah. Nyanyi ora? Ayo, jare duet. Jare duet kowe gawe. Ayo. Duet. Sampeyan wis miwiti kok. Oh iya. Kok duet ro nganteni ora apa-apa. Kene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalake aku menteke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ing pikir segara Sesek neng jero dada pancen marakake Sak mlebu sedep pancen nglarakake arep kepiye maneh paribasan ngrangget lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku yo Wis. Pupu sing nelongso sudah dikasih. Apa? Ayo entes iki. Pupu sing nelongso isang iki. Wah jan ki. Alah. Kok mati to? Heeh. apane sing mati? Kae wis iki. Ora kok. Li. Tuh. Ngene kok. Loh, nganteni rene neh. Nah, toh. Pokoke nek mambu kembang mambu wangi iki nganten. Lah iya. Kowe kok mambu batang? Iki kok ora batang. Iki Apa? liru ngadus. Ya, Iki Pri. tak emper-emperke kaya abakmu to. Oh ya ora kok. Heeh, aku weruh. Ha iki mambu mak. Ge, mambune mak seng ngono ge. Kaya apa? Ge, saya omong. Heh ngono. Ha. Mak seng kok batang. Sing kok batang iki anak Solikin iki lho. Git. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Apa? Bagus jenenge singa. Oh, ngantene mau ndi? Nggih. Jarak kenalan.
Kowe kon maju kowe jagong. Jong arep. Maju. Dapat Seret mulai. Ndi to? Pli. Pli. Harap dimaklumi nganten baru itu malu-malu. Iya. Iya, tapi mah isen mergono aku tapi engko nek serana aku ya kok ngono kae. Kaya apa? Ya kok ngono kae. Ya ora. Rapiku. Asale agawe wenan. Monggo Mas. Iki nyanyi pun nangis. Iki lagune model anyar iki aku rung iso iki aku iki. Wah, Jan. Eling uti nanti. Rapiku asale agawe wana Rapiku asale agawe wana Kina mong sunat nulungi maring sembayang Kina mong sunat nulungi maring sembayang nulungi maring sembayang Rapiku asale agawe wana Rapiku asale agawe wana Kina mong sunah nuruti maring sembayang Kina mong sunah nuruti maring sembayang nuruti maring sembayang Kepriye lah. Wis ora tau joget yo boyoeng apa priye? Ora tau ngangkat lagi ya. Dikai pisan kasen bodol ben bodol yo. Iya. Atur kok katir. Iya Irfani ronce kembang genitimu biar gemilang ojo siro mengo miturut gawe pangeran ronce kembang genitimu biar gemilang ojo siro mengo miturut gawe pangeran Monggo langgang kang sekeca urip irone ngalam donya kowe kuwi ora kena samaya Ya Irfani ronce kembang Wangine biar gemilang aja sira mengo miturut dawuhing pangeran ya Irfani ronce kembang wangine biar gemilang aja sira mengo miturut dawuhing pangeran monggo langgang kang sekeca urip sirane ngalam donya kowe kuwi ora kena semaya iya tak sawang-sawang kok durung kempringet iki tak lakoke sik ben nganti kempringet to Cacak engko lagi guyon-guyon meneh yo kabeh iki kabeh iki semua iki Bli ora perlu tiga tuhuni lagune iki Megat Tresno saiki apa lagune Megat Tresno kae request sing dodok pojok kalau kae oh saka Mas
Ah iya. Mas apa? Mas apa jajal? Aku ngerti. Coba. Rudi. Ndak iya. Oh. tuh. Jajal takon. Mateni N. Kayak Rudi po. Rudi ki awake iku rudase gedhi ki. Kayak udu kok. Kayak disawang saja elak togik galau to kayak. Guyu ngane tok raine. Ning atine nangis kayak. Ana kancane, Mas. Oh, sakit. Ya engko tak undang ke ambulan, Mas. Aduh, ya Allah. Mengapa engkau ini kau kabulkan? Sesakit ini. Oh, sendol. Oh, Jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rucit jroning atiku jaman biyen aku katon apa saikine aku iki katon apa Sarmono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni gati lilo mula aku ora ngira yen sliramu citra tinggal kromo milih karo priya liya Jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora atiku uga ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso ayo ngomong kumring sliramu ojo teko walasa putra putrimu aku anggerakuno Papa toraku jiwa wis tak trimo pasrah marang sing Jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki atiku banget nelongso wong ayu mung waling kumring sliramu aja tega walasa putra putrimu aku wong ora guna lopo turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa su iki saka mburi tak sawang-sawang rambutnya malah kaya logo fried chicken ki berita iki kayak kentir pipri kentir
joget tok kaya luwak anyang-anyangen ngono, Pli. Iya kok. Iki kesurupan kok lebono pesente kowe. Eh? Iki Apa? iki wis mulai mlebu ki. Apane sing mlebu? Tekeke. Kok untune rung mlebu? Iki ora iso mlebune ora disogok. Apane? Untune. Wes sik, kowe iki jane rai kok untu tok iki saka ndi sawange? Ora ngerti. Kowe iki gak acara manten. Kowe Saiki- mau rene kon ndongake. Kon dongake keluargane Bapak Triyono Ah. sak keluarga. Heeh. Allahumma. Alhamdulillah, Pli. Aku karo Pak Triyono mau wis langsung diambirke munggah. Alhamdulillah aku ya padha. Omahe apik, Omahe apik. pacitane akeh Oh. komplit. Ana warna-warni abang. Sayange siji. Apa? Aku nang WC ciduke ra ono. Apa nih? Ciduk. Ceduke ra ono. Oh, aku nguyuh arep cewek bingung tak celupke. Berarti kowe Hah? ora bejo, aku Aku oleh ciduk. Aku ciduk ono ning wadah cat mau. Tak ge guyang nggon aku mah dadi biru kabeh. Mending kowe wadah cet. Apa? Nggon aku baskom. Ayo pamu aku baskom to? Yo mau tak ge cewek ndi. Heeh. Saiki nganten ndi? Wih. Keluargane Pak Triyono didongake. Heeh. Amin. Ya ndike ora wae. Aku wis ndongake mau. Ya baleni ora do krungu kok. Saiki mantene kon rene iki. Maju. Ya Saya engko ndongake kok. angkoke ana jatahe dhewe. Engko. Heeh, wis teko ora apa-apa, teko Saiki- ben nikmat nang kono ndike. Kon apa to? Eh, Endi lek? apa? Apa iki? Sapa sing ngompol? Sing ngompol sapa? Ora nggo pepes po? Eh, Kuwi kuwi ki ora ngompol. nangis kok ngompol. Kuwi ki manuke nangis, ora Eh. ora ngompol. Manuke ngantene nangis. Kira manuke ngeces. Eh, Kuwi. ora. Anake sapa kuwi? Anake sapa kuwi? Pun mriki, Dik, mriki, Dik. Oh. Mriki. Solikin. Enggak, pecine Apa, Pi? ijolan kalih nggen kula mboten sah nangis, mboten sah nangis. Nggih. Mboten sen nangis. Delok. Budak Kipli. Manuke ilang po? Kipli. Pli. Gara-gara kowe. Pli. Ayo. Aku lagi iki ngerti. Apa? Ana apa ki jenenge bocah ngompol kok nangis iki lho. Wis kandhane ora mending ngompol ora ngompol kok. Napa? Manuke ngeces. Oh, kaya ngantene. Ayo, iki mantene didongakake Ya, sak yo. keluargane. Ya. Yo, Kowe iki tak bulan baleni tak kondongake sing pase sing bener. Amin. Aku Bapak ke- Triyono sak keluarga, ya. Kowe rungokke. Nggih. Krungu apa ora? Mugi-mugi Krungu apa ora? ayo ki gak ora omong. Yo. Yo. Mugi-mugi Krungu apa ora? ora Ora krungu. ngomong apa to? Krungu apa ora? Ora. Ora krungu. Heeh. Baleni. Kowe sik Kowe wae. Amin. Yo. Jangan adek. aku ora kan ngadeg kon kosik. Nang kono kae. Oh iki ora nyandak mikir ra ngono ora nyandak. Sambung. Engko nek meng garek kurang 10 cm barang sambung nggon wekmu kowe. Aku ki nggawa mic ning ra ono kabele mau kok. Pluntusan tok. Terus medun kono ngisor kono. Wis. Nah. Karena mateni aku kok. Anjlok. Yo, Aku ya kan iki midun jenenge kene iki lho. nanggap dagelan sak mudari ngono gitu. Saiki jenenge sak modare yo ngene iki. Ayo, Kon anjlok. medun, anjlok. Aku ora ngerti wongan kowe lek modar, nek urip ngono wis tau. Aku krene kon ndongake rundongake wis kon modar. Iya. Monggo. Monggo. Sok ngono. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mugi-mugi Bapak Triyono tansah Amin. pinaringan ginanjar wilujeng slamet sak Amin. keluarga. Amin. Mugi-mugi warga masyarakat dusun Gamblok Bali Rejo mriki tansah pinaringan ginanjar wilujeng slamet. Amin. Tambah rezekine. Amin. Mugi-mugi Amin. nggih sedaya mawon saged lancar paring ana lin apa beli golek apa? Rezeki nggih. Rezeki. Rezeki. Tandurane paring ana sae-sae sedaya. Amin. Mujil rimba semakin jaya di depan. Amin. Gamblok Bali Rejo Kaliangkrik. Kowe nek kowe mau mek meni keliru to? Ya dimaklumi nek untune ngene iki lek omong cedal. Kowe mau ni Gamblok kok gemblok ngono mau. Gamblok. Oh. Wis tinggal kene sirahe. Gamblok Bali Rejo Kaliangkrik Kaliangkrik. Magelang Jawa Tengah Provinsi Jerman. Indonesia. Ayo. Provinsi Indonesia kepiye? Apa? Ayo, Provinsi Jawa Tengah. Oke, biyen ra Iya. sekolah kok. Iya. Ora tau Eh, mangan bangku Kowe sekolahan berarti ya. Sekolahmu biyen apa? Wadiake kowe ora ngerti, Po? Hah apa? S3.
Oh S3. Iya, Ah apa wae? es lilin, es cendol, es dawet ayu. Kowe ora sekolah. Kowe sekolah Aku sekolah. tak soal. Apa? Kewan apa sing panganane ndok? Yo. Kewan apa sing panganane ndok? Bener, ngerti apa ora? Kewan sing panganane ndok Oh, ula. sapi. Ula. Goblok. Apa? Baleni Temu. apa meneh? Wedhus. Kowe wedhus. Aku wedhus panganane ndok ya mencret. Apa ana wedhus ngendok? Tengu. Apa? Tengu. Kok iso tengu lek napa? Le cilik. Ora iso. Apa kuwi? Ya asline ki nek tengu kuwi pakanane ndok, ning Iya. yo mung kuwi. Nek aku Lege. turut kebon mangan ndoke aku dhewe. Nek kowe turut kalen pangan. Wow. Apa? Oh iya. Ayo pangan iwak. Ora. Apa? Ora tak liwat. Apa to? Oh, ya. Mas sampean tahu nonton wayang urung? Ana. Dadi ibarat lanang manten lanang karo manten wedok iki ana nganune dhewe-dhewe. Ono Apa kuwi? Mas. Nah, nek nganten lanang Heeh. kuwi ling ngarani Pak Dalange Panji Asmara Bangun. Ah. Panji kuwi wong lanang, Asmara kuwi Apa? seneng, Iya. Bangun kuwi tangi. Oh. Berarti wong lanang sing seneng tangi nggo nggo apa ki? Tangi golek rezeki ngono. Agen Mas Yoga kuwi tangi. Ayo ngun Mas Yoga. Heeh. Tangi. Aki lek padha ae Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun. bangun. Panji. Panji Panji ki ki wong Panji ki jeneng pusaka. Ah, pusaka. Pusaka. Asmara seneng. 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 Bangun ki tangi. Wis ora diartekke dhewe. Pusaka sing seneng tangi. Ah kuwi. Sing tangi, Mas. Yoga. Pusakane kok Pusa- pusakane. Kan Ah, iya. pusakane ana arit, ana bendu bareng to. Nek pusakane Mas Yoga kudu arit Waduh, bendo. apa? Mula dadi pli. Empret. Saiki sing wedok. Sing manten wedok ki Dewi Sekartaji. Dewi Ah. artine Dewi ki wong wedok. Wedok. sekar. Sekar ki kembang. Taji Sing apa? Kena dintup malah. Nah iki ora Dewi Sekartaji. Apa? nek kuwi Sekartajen nek iki. Nek iki aku wis ra melu-melu kuwi. Apa? Soale aku nek sing barang sing ngentup-ngentupke jan blas durung tau ngerti aku. Kowe iso nyanyi apa ora? Iso. Iki mau dok vokale oke. Heeh. Aku nek nyanyi nggon bab sing lagu sing anyar ora iso. Iso. Aku isone zaman lawas nyanyi TK. Ben Apa? sekolah teko sekolah. Lagune apa dhisik TK? Ah sing kae lho parian kae lho. Kepiye Piye? kepiye? Sore-sore tuku lengo nyangking botol konco. Konco lawas ngajak dolan menyang kali pelem. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Tumo kathok klelar-keler ana rambut jempol. Jempol. Jempol sikil midak lele kliru patil ilat. Ilat cendak yen go dilat ora apik temon. Gethuk lindri yen kepethuk aja lali. Siji karo siji dadi wong urip kudu bekti. Bekti marang Gusti, Gusti ingkang Maha Suci. Siji terus loro, mlaku-mlaku tuku sawo. Sawo ditugel-tugel, bojone loro boyoke pegel. Loro terus telu, mlaku-mlaku pedhot cahayu. Aku ngetutke mburi, aku mlayu dioyak asu. Asu kaing-kaing, aku mlayu dikira maling. Aku tiba jengking, wekku obah ditubruk kucing. Gethuk lindri, yen kepethuk aja lali. Kembang-kembang kantil, nganten anyar diring bedil. Bedil malah jondel tiba mlumah gocekan pentung. Aku terus lali. Iya. Kowe apa pli? Saiki pli. Ayo. Gethuk asale saka telo. Gareng mantuk marga ana apa? Kuwi lagu gethuk kesenane wong ki nggon manten kok gethuk. Ayo bener ya. Mau yang ngono ki Pak Tri omong karo aku. Omong apa meneh? Gethuk asale saka telo. Yen arep nuthuk kandha maratuwa. Mau Niku Mas Yoga dimerengaken nggih mangke dalu napa malam Jumat Mas Dak. Aku dikondo mau Sesuk malam Jumat ki malam 1 Suro. besok suro. Kuwi. langkung. Kowe arek nyepuh ki apa? Kayaknya pokoknya pusakamu ora bijil. Aku arep nyepoke untu. Ning mending ora usah metu Aku nyepuk. daripada digondol Nek Mas Yoga wis go jelas gaok. Li, penontonnya disapa lo. Nganti dugon pereng-perengan bareng iki lho. Hai Ya ngono. ora apa-apa wong kae lek ndodok oleh krasa kepesing. Li,
Iki ana kancaku Facebookan lho, Pli. Kanca Facebook. Ora duwe Facebook. Iki nang arep dhewe iki lho. Oh, aku ngerti kuwi jenenge. Iki. Heeh. Mbak Yayu lho. Udah Yayu. Alah Facebooknya Yayu yang selalu disakiti ngono lho. Oke, jenenge Sri Hartati yuk. Oh apa? Heeh. Oh. Mbak Sri. Oh iya. Sri. Alah, gencune jang abang-abang menger-menger kaya. Li. Sing sisi Sri Hartati, sing sisi Sri Pa. Arek nyanyi apa kowe? Yo, dilagokke men rada sumuk ya. Manut. Mau wis sumuk yo iki ilang meneh yo. Oke. Yo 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 yo. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Bundet ngono lho joget Pli. Mas base ken nguripake Mas. Oke, pun. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami semua, kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami semua, kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. He, Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami semua,
kedatangan ibu dan bapak, bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Woi, woi, he, he. He, he. Datangnya seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Kedatangan ibu dan bapak, bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Dadi rek iki. Iki mah do klekaran iki Dadi, kepriye mah piye kuwi, Jon? Iyalah. Yes, Iyalah kepriye kuwi? Kipli. Iya, Piye kuwi, Pli? iki jaluk apa kuwi? Yo. Oh, ya. Don. Oh. Mah do teng kruduk ki napa to? Foto rupa budaling wadya gumurah, rumah kang kirang-kirang, juga tanda-tandang jumangka kagat gumreka leru prenah. Sama to siogong Oma karya ngangkat karya ning projo Urip Kanto Harjo. Yuk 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 iyo. Ayo gulung, gulung, gulung. Iya, Gulungnya maju, Pli. Yo. Cuk. ayo gulung, gulung, gulung. Cuk. Wes, saya
Slompret tempol ngungkung kendari ala katipo imbal ponang loro tor slendro salompret telo jaran ke pangyongklang marake ngikep macan magap ujang kanong kalia imbal sedaya kagungan reo pranyoto dadi bumbiro tawang mangukutane gunung lawu ketekan pariwisata dina minggu muda-mudi sesonco ale gambang ngombang atumekan trojokan sewu jajali lakang padha lumaku jawil kinawel karo sengguyu kempeng atawan mangu indah mas aja dipleroi mas aja dipoyoi karep kunjal diesemi tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden batine mengkok keri ing jaman kaya sing eleng-eleng papopo iku budaya padane kandamu ati liwong ati sampi kadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni turi putih ditandur ning kebon agung turi putih ditandur ning kebon agung ana jleretipo nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu pitu marang guru mengko mondhak dadi suhu mbok ira kembange apa sabdo pandita ratu siramu ngalayo Gusti klilandi tresnaku kalekina mati Ye, apa meneh beli? apa neh wis oh iya ngelak. Oke, ngelak. Waroan. iya dadi ya iya dadi aku ora percaya Zaman wis akhir bumine goyah akale jungkir karane kungkang Zaman wis akhir bumine goyah akale jungkir nakarane kocak zaman wis akhir donyane sungsang imammu mekintir imame ilang zaman wis akhir bumi koyo
sang Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, akale jungkir, negarane kunyang. Wis. Yo. Mas nganten disuwun mandhap niki panyuwanane Mas Kipli. Nggih, Mas Yoga kalian Mbak Lisna. Nggih. Iya. Mlebu yo. Iya. Arek saling rong nganten to? Oh to? Iya, kita celuke ngantene iki yo, Mas Yoga, Mbak Lisna yo. Yo. Pli. Aku klebon sawan. Hei, iki wis mlebu wis jam 3:30. Ora urusan. Wis 3:30 mlebu. Luweh. Aku klebon sawan nganten. Oh iya. Sawan apa meteng? Ora. Didoni gak? Sawan apa? Sawan nganten. Sawane ra wani wong kowe untune wis metu sik, mesti Iki mlebu. tas iki wani yo. Endi? Endi? Ngantene endi? Ngantene. Maju maju. Kok lak ketok. Iki lho, Ayo rene kok ngantene kene iki, Mas. Oh iya. Kene iki tengah. Siji apa loro? Nek nganten kaya loro nek siji jenenge ora nganten. Apa? Nek siji apa Yo, Mas. jenenge? Ben nek rampung Mas, Mbak. Kene ora nganten maju, Iki ora aku ora gelem janji. bali ya. Nek ora gelem ya setane ora gelem metu iki. Medun. Lah, Setunggal kalih tiga iki ana manten asmane Maju. Mas Yoga. Cekeli. yo. Wis ngantene wis maju kak piye? Masih syuting mau untumu. Hei, untumu ki di zoom tekan Arab. Koncone aku ke Arab. Sopo? Ono. Kowe dikonco kewan. Yo, saiki ngantene stene. Malah kok salaman dong nganten komen tok dobol. Hei, matane nganteni nang kene. Kok lek takoni. Kok malah pusakane. Baleni. Lek wis nganteni ndak silak ngantuk iki lho. Saya takoni. Hei. Aja mlebu sik. Nganteni urung. Ora gelem pamit ya pamitke Mas Ani ya. Ketak pamitke wae wong katene ra gelem ro kaya. Oh, wis teko muni sae ngono lak wis. Mas Kipli sae wis ngono. Masa dipamit. Iya. Nggih, Yo. mengkah wau guyon maton saking Monolan Mujil Rimba, mbok bilih wonten kalepatan saha kekirangan anggen apane? Apane sing keri? Sing keri apane? Wike kae. Hei, wis ditakoni nganteni kon pamit kok malah dhisik. Awas salaman no setane metu wis ilang aku mlebu. Hei, apa ana setane sana wekmu ki lho? Bisa katutan nang untu ki lho. Kuwi asine setan kabeh kok isine. Iya, wis. Nggih, mengkah mau guyon maton saking Monolan Mujil Rimba, mbok bilih wonten kalepatan saha kekirangan anggen kula guyon maton, kula sak rombongan nyuwun agung isih pangapunten. Mugi-mugi katakan. Nggih, sageng ampreksani Bapak ingkang salajengipun nggih menika Rodat Putri nggih. Nggih, laras. Cekap samanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.